Panjenenganipun Romo Ki Haji Muhammad Burhan Jamil MY soho Ibu Nyai ingkang dahat satuhu kinabekten, ingkang kula hormati dumateng Bapak petugas pencatat nikah saking KUA Rimbo Ulu, ingkang kula hormati dumateng sedaya panderek temanten kakung saking telatah unit gangsal Jalan 16 Jalan sekawan welas, ngapunten. Ingkang kula hormati dumateng sedaya Dewan Asatidz wal Ustadzat saha karyawan Pondok Pesantren Raudhatul Mujawwidin, boten kesupen dumateng bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin tamu undangan ingkang dahat kinurmatan. Minangkani purwaning atur sumangga kita tansah muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kenikmatan dumateng kula dalah panjenengan sedaya, sehingga wonten ing kesempatan siang punika kita sedaya saged makempal wonten ing menika majelis ing sak perlu ndugeni undanganipun Bapak Slamet Raharjo ingkang anggadhahi hajat inggih punika annikahaken putrinipun ingkang asma Mbak Eka Sulistiana pikantuk Kang Mas Abdul Manan bin Bapak Bambang saking telatah unit gangsal Jalan sekawan welas kanthi kawontenan shihah wal afiyah. Shalawatullahi wa salamuhu mugi tetep kaatur unjuk wonten ngarsa junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kita sedaya dipun akeni umatipun lan angsal syafaatipun amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin sedaya tamu undangan ingkang dahat kinurmatan, kala ing mriki menangkani pranata adicara mboten ajeng kathah matur, nanging saderengipun acara kalaksanan badhe kawula waosaken urut rancing adicara ingkang badhe lumampah wonten ing siang punika. Adicara ingkang angka setunggal nun inggih pembikaan, adicara ingkang angka kalih nun inggih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an, adicara ingkang salajengipun nun inggih atur pambagya raharja, adicara ingkang salajengipun nun inggih atur pasrah temanten, adicara ingkang angka gangsal nun inggih atur panampi, adicara ingkang angka 6 nun inggih prosesi ijab kabul, adicara ingkang angka 7 nun inggih mauidhah hasanah, lan adicara wonten ing siang punika badhe dipun tutup mawi waosan doa. Adicara ingkang angka setunggal nun inggih pembikaan, sumangga kita bikak sesarengan mawi waosan ummul kitab kanthi pengajap. Mugi-mugi adicara wonten ing siang punika saged kalampah kanthi lancar boten wonten nalangan setunggal punapa-punapa. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatus shalihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المؤمنين آمين يا رب العالمين. Hadicara ingkang salajengipun nun inggih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe dipun waos dumateng sederek Dava Lian Pradela. Dumateng sederek Dava Lian Pradela kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. إنا
وكان الله بما يعملون محيطا صدق الله العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Sadatinal ulama al-a'izza wal fuqaha al-kurama, para alim, para kiai, para ustad, langkung-langkung wonten ngarsanipun Romo Kiai Burhan Jamil MY ingkang kaula emban sabda saha fatwa pituturipun ingkang tansah kinamulya. Dumateng panjenenganipun Bapak Shadiq dalam aturaken gunging panuwun. Pundhena dicara ingkang salajengipun nun inggih atur panampi calon temanten ingkang badhe kaaturaken dening Bapak Yuwono. Dumateng panjenenganipun dalam aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'il wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Dumateng panjenenganipun panusun adicara ingkang kepareng paring wekdal dhateng jasad kawula, tiyang kawula matur nuwun ingkang tanpa kepindan. Lengkap ing salajengipun sadèrèngipun kawula matur menapa ingkang dados cedhakan kawula. Monggo langkung rumiyin ngunjukaken puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas pinten-pinten rahmat lan nikmat ingkang kula panjenengan sami tampi ing saat menika katitik ing siang punika kula lan panjenengan sami saged silaturahmi wonten dalemipun adik kula pun slamet hajat tiyang sekalian. Amin Allahumma amin. Selawat seiring salam monggo kita sanjungaken katuraken junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mugi kula lan panjenengan sami tansah dipun dadosaken umatipun lan benjang wonten ing yaumil kiamah tansah kaparingan syafaatipun. Amin Allahumma amin. Dumateng panjenenganipun para sesepuh aji sepuh ingkang tansah kinurmatan, dumateng panjenengan Al Mukarram Bapak Burhan ingkang ing menika wekdal saged ngrawuhi menapa ingkang dados panyuwunipun adik kula pun Slamet Raharjo berserta ibu kanthi ingkang menika matur nuwun ingkang tanpa pindhan atas rawuhipun. Mugi-mugi saged paring berkah dhateng putra pinanganten kekalih. Dumateng panjenenganipun Bapak Bambang berserta ibu lan umumipun dumateng sagung para pangombyong ingkang saking kathah unit gangsal Jalan Sekawan Welas nggih. Tiyang kawula namung matur menapa wontenipun ingkang kala wau sampun dipun aturaken dhateng adicara ingkang katitik ing dinten menika sampun dumugi saatipun putra pinanganten kalih badhe kawisuda dhateng panjenenganipun Bapak Naib ing sakmangke sinaosa ing menika wekdal wau Bapak Naib lagi telat namung wekdalipun saged katempuh matur nuwun. Kanthi ingkang menika panjenenganipun Bapak ingkang nyarirani minangkani wakil saking panjenenganipun Bapak Bambang maringaken ubo ramping. Dene tiyang kula inggih dereng mangertos menapa ingkang kaparingaken ingkang dipun ngendikaken tesih wonten mobil. Nah, ing sakmangke sasampunipun kawula tampi dumateng keluarga Kadang Kaneman ing wilayah Kelut ingkang ing dinten menika bantu lan yang kuyung dhateng kribetanipun adik kula pun Slamet tiyang sekalian, kula suwun supados ngandhapaken lan dipun lebetaken dhateng warga dapuripun. Namung menika mboten kula ambali malih ngangge babagan Kaneman supados mangke sayuk rukun rakyat saeka kabeh ngandhapaken ubo ramping ingkang paringipun saking Bapak Bambang sarta Ibu. Kanthi ingkang menika adik Slamet tiyang sekalian namung saged ngucapaken matur nuwun ingkang tanpa pepindhan lan mbok bilih ing sakmangke adik Slamet tiyang sekalian boten saged ngunduraken imbalanipun mugi menika dados amalipun Bapak Bambang tiyang sekalian. Nah, monggo kemawon monggo sesarengan dipun doaken ing sakmangke sasampunipun dumateng panjenenganipun Bapak Yuwono dalem aturaken gunging panuwun. Wonten adicara ingkang saklajengipun nun inggih prosesi akdun nikah ingkang badhe dipun pimpin kalian Bapak petugas pencatat nikah saking KUA Rimbu Ulu lan dipun awali kalian khutbah nikah ingkang badhe dipun waos dening Ustadz Mahbub. Ugi kasuwun barokah doaipun dumateng panjenenganipun Romo Ki Haji Burhan Jamil. Dumateng ingkang kajibah kawula sumanggahaken. Ndi nganune mau. Halo-halone tekakne di apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyaran wa ja'ala minas samaa'i wasiran. Khalaqal dzakara wa khalaqal unsa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa qala ta'ala fil Qur'anil Karim wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabi
Ya masyarakat sahabat manis atau amin kubur berata Fahiyah dayawas Fa'inahu al-ghadir Basal asal wal-fal Malam yasardik fa'ali risau Fa'inahu lamijah Malam Wadal misalipun para sesepah sedaya ingkang kawula mulyakaken wadal misalipun para alim Pun Bapak Kiai Jiburan Jamil ingkang kawula mulyakaken para tokoh agama pun Bapak Subur selaku Mutin Jalan Urut ingkang kawula mulyakaken para tokoh masyarakat Kujipun Bapak mantan Kades Kisah Kamar pun bina kawula hormati pun Bapak Bambang Solo pun pambutan kawula panjang ibarakan Wadini kawula secara pribadi dengan anak saya yang bernama Ika Kristiana dengan mas kawin 1 suku emas dibayar tunai. Sah. Dereng ngono. Wong iki nembe jajan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kami langkah berikutpun pada saat ini pun berbanyak bahwa yang sebelum dipun sampaikan datang para percoro wajib mangke pun kalau sampaikan datang pengikut Bapak Kiai Jiburan Jamil tapi pun acara jaga dulu sampaikan mulai yang kajiban mau sebaliknya kalau pengenang kalau sampaikan. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنكحوا الأيام منكم Abdul Manan bin Bambang Purnomo, engkau aku nikahkan dengan anak saya bernama Eka Sulisiana dengan mas kawin 1 suku emas dibayar tunai. Saya terima nikahnya Eka Sulisiana binti Samudra Harjo dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Sayyidil awalin wa akhirin salim barakatuh tabaraka ala rasulillahi ajmain. Allahumma tsabbit imanana wal islamana fi dunya ila akhirah wa zidna ilman wa amalan taqabbala. Allahumma sallimna fi hadzal majlis wa sallimna fi hadzal qaryam al-bala wal waba wal fitan wal amrad wal tawrim. Allahumma tawil murah hasin al-amara wa siriyamana wa sallim bisajan rasulina fi dunya ila akhirah. Rabbi lana wa liwalidayna warhamna kama rabbayana shaghira wa lijami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fi ayyina abbas. Allahumma jika mana bainahum la ya'lamu illa syaratul mustaqim wa hurmatina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma li bainahuma kama bainahuma wa qila li bainahuma kama bainahuma khalaq wa li bainahuma kama bainahuma hukmah. Wali baina maka baina sayyidina Muhammad wa Khadijatul Kubra Allahumma alqi baina manna mahabba wal bida wa yuman asliman kanati wal awlad bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna wa taqabbal ashhadul hajj hasil maqasidana hasil maqasid syahada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Ya ilahi atina bil iman wa atina bil islam wa atina bil khair. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
Insyaallah mustaqim, insyaallah alhamdulillah rekan-rekan Eka Sulistiana binti Selamat Raharjo dengan baik atau muasyarah bil ma'ruf menurut ajaran agama Islam. Pada istri saya tersebut saya menyatakan sigot tarik sebagai berikut apabila saya: 1. Meninggalkan istri saya selama 2 tahun berturut-turut. 2. Tidak memberi nafkah wajib kepadanya 3 bulan lamanya. 3. Menyakiti badan atau jasmani istri saya. Atau 4. Membiarkan atau tidak memperdulikan istri saya selama 6 bulan atau lebih. Dan karena perbuatan saya tersebut, istri saya tidak ridho dan mengajukan gugatan kepada pengadilan agama, maka apabila gugatan diterima oleh pengadilan tersebut, kemudian istri saya membayar 10.000 rupiah sebagai ilat atau pengganti kepada saya, jatuhlah talak saya 1 kepadanya. Kepada pengadilan agama saya memberikan kuasa untuk menerima uang ilat tersebut dan menyerahkan kepada Badan Amil Zakat Nasional untuk keperluan ibadah sosial. Minggu dulu 2 Agustus 2020. Abdul Manan Suami. terima kasih. Itu adalah ucapan dari Jangan terlalu nunduk ya mas. Jangan terlalu nunduk. Bambang.
Terus sediake kursi papat, kursi papat. Mas, kursi biasa lagi. Ini Mas. Bolong. Nalon-nalon juga. Oke. Bolong kita tengok tempat masalahnya. Mas, wis kening kono. Salam dulu. Ini susul Mas. Pak anu perpanjang kan dokter yang kene wis tahu macam ruan dia Ngapunten sungkeman Pak, yang sepah, yang sepan. Pakai mic, Nyun sewu Pak mic pun Pak. Ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika asraqal kaunu بوجود المصطفى
سرور قد تجدد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فاقربوا يا أهل المثاني فهزار اليوم والرد واستضيئوا بجمالي فقفل حيث أوتينا عطاء جمع الفخر المؤبد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلامك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فلربي كل حمد جل أن ينصر Romo Ki Haji Muhammad Burhan Jamil MJ Soho kasuwun barokah doaipun dumateng panjenenganipun Romo Ki Haji Muhammad Burhan Jamil MJ wekdal saha panggenan kawula sumanggaken. Oke, lihat sini 1, 2, 3. Teng Sohibul Hajat inggih menika Bapak Slamet Raharjo sak keluarga, ugi dumateng keluarga besar saking Pengombyong penganten putra saking Jalan 14 unit Gangsal inggih menika keluarga Bapak Bambang Purnomo saha Ibu sak pangombyongipun, ugi dumateng Bapak pegawai pecantat nikah Bapak Kiai Abdurrahman ingkang kawula mulyakaken, ugi dumateng para guru inggih menika dari rombongan SMA di Bengkal, SMK ya, SMK di Bengkal, alhamdulillah juga Simpang Niam ya, Simpang Niam yang sudah rame-rame datang bersama untuk mendoakan kepada pengantin berdua, juga kepada keluarga besar Pondok Pesantren Rodotul Mujahidin sing siang niki saged derek-derek hormat, ugi dumateng tangga tepalih para kaneman, keluarga besar saking lingkungan dalemipun Bapak Slamet Raharjo, sedaya mawon bapak-bapak ingkang kawula tresnani, ingkang kula hormati, wabil khusus dumateng temanten kekalih sing niki dereng saged napa niki derek tesih antarane bahagia kalih napa ngono. Dadi saking syukure dados wau Pak tukang foto niku senyum-senyum niku ya derek saged guyu nggih. Wong saking bahagiane saking harune nangis keranten sumi kok ora payu-payu. Ya alhamdulillah terus payu. Nek wingi-wingi kan jari ape-ape kan ngoten, dan niki kan pun saestu. Dados mboten saged dipun gambaraken sehingga terlahirlah dalam tertampak
dalam bentuk tangisan. Mbak Eka Sulistiana ingkang kawula hormati, menika kula anggap putra-putra kula kanten sami-sami nate mampir sekedap Mas Manan dangu nggih niki mawon ndek wingi mawon tesih teng pondok. Ya Mbak Eka niku ya 1 tahun 2 tahun di SMK Rodotul Mujahidin, terus mendapatkan tugas dari negara untuk di Simpang Minyak di SMK. Maka tidak ada ungkapan yang paling indah untuk dapat kita sampaikan bapak-bapak, ibu-ibu kecuali alhamdulillahirabbil alamin. Ingkang kaping kalihipun sholawat lan salam monggo kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya saged nderekaken menapa ingkang dados sunah-sunahipun, tidak hanya sunah di nikahnya, tapi sunah-sunah yang lain pun mudah-mudahan kita bisa melaksanakan, mencontoh apa yang telah dilakukan oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak dan para ibu ingkang kula hormati, menika sampun jam 11 lebih 45 menit. Jadi rasanya kalau lebih dari jam 12 itu kelamaan. Terus kula badhe matur 15 menit mawon. Ngenten iki sesuai dengan temanya Pak Hafid. Jadi pengantin itu nggak boleh lama-lama kalau ngomong. Ya, tujuannya wis jelas, tujuannya wis jelas, wis hasil terus lagi dinasihati sapa, iki dinasihati ya foto-foto. Jadi ora pati iso fokus cara tak kandhani. Nggih napa mboten? Jadi sedikit pokoknya nggih lengkap-lengkap mawon lah. Lengkap mawon. Napa melih wingi nggih pun teng kantor dikandhani, tiri-tiri ndek ngandhani niku. Nggih. Niku wau nggih pun dikandhani malih. Wis kebek kandhan malah harus ora iso dilakoni malah repot. Bapak-bapak dan para ibu ingkang kula hormati, nikah niku penting. Wonten nggih, Pak Mus nggih. Nah, Pak Hafid niku entuk brewoke tok niku. Jane sing enom niku. Kula serombongan niki ndeta keluarga besar, Pak. Terus keluarga besar nggih macam-macam nggih. Ana rodok tuwa ana, sedengan ana. Sing enom banget ana. Nggih, sing wis kepengin tapi gak payu-payu, durung payu-payu ya ana. Ana sing wis jane wis wani, wis siap, ning delalah iki isih pedhi nggih wonten. Nggih, niku memang keluarga besar, keluarga baru, dados nggih maklum. Tapi betapapun banyaknya pentingnya pernikahan itu, antara lain yang paling fenomenal adalah tujuannya supaya sakinah, mawaddah warahmah, sebagaimana yang tadi dibaca berkali-kali dalam tema ini. Nggih menika wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Setengah saking tondo kebesaran Gusti Allah nggih menika gawe saking sliramu kabeh digawe sak judu ana lanang ana wadon. Lah nek niki bojo lanang bojone kudune wadon. Saking awak-awak ira kabeh niku maksude nggih menungso untuk menungso, ora oleh menungso untuk jin iku gak oleh. Gak oleh senajan ampuh, senajan ampuh. Tetep boten oleh. Supaya apa nggih menika litaskunu ilaiha, supaya sakinah. Sakinah niku maknane anteng. Jadi nek ana Joko niku ora anteng niku biasa. Nah, kok antenge nek wis duwe bojo. Lah nek duwe bojo kowe jeh urung anteng. Nah, kuwi ya kudu dianteng-antengno. Ngoten nggih. Mestine kudune ngoten. Kudune ngoten.
Terus wa ja'ala bainakum mawaddata warahmah. Iku terus Gusti Allah sebab pernikahan itu gawe ing antarane sliramu digawe mawaddah. Mawaddah niku seneng. Seneng sing tulus, seneng. Seneng sing bukan karena apa-apa. Iku jenenge mawaddah. Nek ana wong kok ngene wis keluarga, sampeyan wis wali aku benci karo awakmu. Aku kepen golek meneh umpamane ngono kuwi. Itu berarti dia urung duwe kaca cermin sing gedhe. Kudune nek ndelok pasangane saya elek, dia nek bercermin justru saya elek juga. Saya tua juga. Nggih mboten enten nggih, saya tua kok saya ganteng niku mboten enten. Walaupun jenenge Jamil. Ngoten nggih. Walaupun Jamil niku maknane ganteng banget. Saya tua ya ora iso saya ganteng mboten satu. Ya bekas lah, bekase wong ganteng. Mangkane nek bojone kula niku mboten pati seneng kalih kula sithik-sithik niku wis wajar. Kula ya ora pati seneng karo dhek sithik-sithik. Padha to nggih. Nek biyen niku nek Pak bisa 2 meter aja ado-ado. Nggih to? Pak Hafid ngono kuwi Pak Hafid. Lah nek saiki alah lunga aduh ngono paling-paling nek lega ya WA. WA niku wis termasuk wis apik. Nelpon niku wis wegah nelpon. Ndungokno suarane iku ora penting karo wis penting ngerti kahanan. Mboten kula sik anu duwene kula nggih bojo sitok niku. Bapak-bapak ingkang kula hormati, ada beberapa fungsi atau urgensi dari pernikahan. Yang pertama adalah fungsi biologis. Fungsi biologis. Nah, cara Kanjeng Nabi niku fungsi biologis niku sebuah hasrat yang harus disampaikan. Kalau ditahan itu malah jadi loro. Bener Pak Mos. Nek sampean tahan-tahan, sampean mengunci diri di sebuah kamar terus gak terus uzlah terus mau disapa wong itu tambah loro. Tapi nek ana pasangane kula niki alhamdulillah bapak-bapak ibu-ibu tahatus bini mah jagone kula 3 dalam 13 hari niki laku. Sing pertama Mas Manan niki, Mas Manan niki tanggal kalih mungkin insyaallah tanggal 9 niku pendik rodok jago rodok tuwa sithik. Ning anu ning mantep. Yo iya jalune dawa. Gede dhuwur, gagah, ngalim. Umure wis lumayan. Alhamdulillah wani rabilah ya Allah. Kula niku suweneng ya Allah. Iki kan nyemangati sing nom-nom. Iki cara Pak Hafid iku terus wani. Nah, dia terus apa ngelangkah ya berpikir 1000 kali ya. Aku ono era wani aku. Nah, niki alhamdulillah tanggal 9 Mei terus tanggal 13 nggih badhe mantu juga. Terus alhamdulillah kanca-kanca kula anak-anak kula niku do payu rabi. Kula niku nek mboten payu mboten wani wonten kula bingung, Bu. Berarti kan ada kesempatan gadis yang tidak laku. Gitu. Tapi nek wani kan ngurang-ngurangi pengangguran lah. Ngurang-ngurangi pengangguran. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, mudah-mudahan keluarga ini keluarga yang mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada sesuatu yang hasrat yang kalau disalurkan tambah sehat, tapi nek ditahan tambah loro. Itu hasrat biologis. Nah sekarang bapak-bapak, ibu-ibu, di dunia ini sudah terjadi banyak kesalahan dalam menyalurkan hasrat. Nah, antara lain ada penyakit-penyakit yang nyimpan, yang kita harus waspada terhadap anak-anak kita. Kalau nanti teng Jepang 10 hari, itu kalau ningali itu negara semaju itu orangnya nggak berani nikah. Ono profesor, dokter tua, ibu-ibu itu sesama ibu ngomong begini, ayo Pak Kiai, apa jenenge juru bicara nih, guide
cara istilah sana. Gaete kula niku ngomong Pak Kiai, dia itu sudah punya istri apa sudah punya suami apa belum? Ya nggak tahu Bu. Melihat gerak-geriknya masa nggak bisa nebak? Enggak Bu, itu belum itu. Jadi banyak orang yang wah sudah usianya sudah tua tapi belum nggak berani nikah. Nah kita di Indonesia itu bapak-bapak ibu-ibu alhamdulillah lancar. Ono wong wani ra duwe apa-apa, Mas Manang iku gak duwe apa-apa. Namun derek kula apa bagian koperasi. Ini kok wani, wah niku seneng. Gitu? Terus anu Mbak Eka gelem menerima 150%. Piro 10% kok piro, pokoke nerima niku kula mboten iso mbayangke. Tapi kula suwun Mbak Eka, Bu Eka gak usah khawatir. Janjine Gusti Allah niku mau sampun dipun waos sekalian khutbah nikah. Wa ankihul ayama minkum min ibadikum was-solihina min ibadikum iyakunu fuqara ayughnihimullahu min fadlihi. Dan nikahilah orang-orang yang masih legan di antara kamu sekalian dan orang-orang yang soleh. Kalau dirimu miskin, dirimu melarat, nanti Allah yang akan memberikan kekayaan. Malah apa meneh? Kula jamin Mbak Eka, Bu Eka, bojone jenengan niku soleh. Kula ngertos, cuman jamahe rada rapati sregep. Ya soleh tapi jamahe rapati sregep. Tapi engko dadi bojone jenengan insyaallah sregep. Di ya wis berdua mesti aja kepengin ora sregep iki. Soal kekayaan nanti Allah akan memberikan pintu-pintu rezeki yang banyak karena di antara sekian banyak fungsi nikah adalah mengkayakan orang yang miskin. Jadi nek pamane kok asale kok ana wong miskin begitu bar nikah kok ijeh miskin itu perlu dipertanyakan. Perlu dipertanyakan. Cara Gus Bahak tak ulangi. Saya ulangi. Perlu dipertanyakan. Mungkin ada hal-hal prinsip yang tidak terlaksana dengan baik. Makanya pesen kula dateng Mas Mangan salate kudu jamaah. Terus maca Qur'ane aja nganti lali, wis diwaca. Seluruh kuwi urusan karo Gusti Allah. Engko sing liyane alas watu dhewe. Malah kula niku didoktrin kali guru-gurune kula rumiyin. Nek durung duwe kerjaan ya ora usah kuwatir, han nikah gampang. Lah pripun mengken pun keluarga alas kerjani bojomu kuwi penggaweanmu gitu. Bahasane kayak saru, tapi itu nyata. Karena Gusti Allah niku welase kayak ngoten. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu kita harus tahu persis bahwa pernikahan itu sesuatu yang sangat penting. Antos kalau tidak berani nikah itu bahkan ada penyimpangan yang kita tidak tahu. Ada yang namanya homoseksual, laki-laki seneng laki-laki, ada lesbian, perempuan seneng kurang, ada sadisme dan masochisme. Sadisme itu ada seorang laki-laki yang kalau bisa bergairah itu ketika sudah menyiksa pasangannya. Itu kewan itu. Itu dia penyimpangan. Itu karena mungkin dulunya pernah tersakiti saat remajanya. Dia tahu di pacar orang sidon apa berikun. Terus akhirnya karena tidak dibimbing oleh ilmu agama, terus jadi nyimpang. Terus punya keterusan kalau bisa menyakiti pasangannya itu, kemudian dia menjadi mencapai kepuasannya. Wah, ini kan repot itu. Ada yang namanya masochisme. Masochisme itu orang itu dia akan merasa puas kalau sudah disiksa. Jadi arep kumpul dadak larang digebuki sik, peno silet, peno tali ditualeni dilepuki, wis ngono kuwi lagekan marung. Ini kan penyakit itu. Kita juga harus hati-hati terhadap anak-anak kita, jangan sampai ada yang punya kebiasaan yang buruk itu.
Ada lagi namanya eksibionisme, yaitu suka memamerkan bagian aurat, bahkan biasanya kelamin ya. Biasanya manggone nang sepi-sepi terus dia beda, ya itu kelainan. Itu juga harus ada terapi khusus. Kudu kenal agama sing apik. Nah niki ampun ngantos putra-putri kula panjenengan nggadahi penyakit ingkang ngoten. Ana sing jenenge voyeurisme. Voyeurisme iku suka mengintip. Suka mengintip. Ya ana sing niki guru-guru pondok nggih kula nyuwun kudu hati-hati karena di pondok itu ada anak yang macam-macam. Mungkin bagian dari keluarga yang tidak harmonis dulu kemudian sampai kepada anak-anaknya. Niku wonten. Ana sing jenenge pedofilia. Ya wingi kula jenengan ngertos tengene Inggris ya, tengene Amerika. Ana bocah Indonesia, tengene Amerika apa Italia ya. Oh, ceritanya wis tahu melecehkan anak-anak kecil itu sampai lebih dari 50 kali. Wah, itu penyakit juga. Ya menika kesenangan terhadap birahi, hasrat terhadap anak-anak kecil. Kan ya ora pantes niku. Nah niki penyakit-penyakit psikologis bapak-bapak yang harus diantisipasi. Kudu dikenal ke agama. Maka bapak-bapak ibu-ibu kalau bapak-bapak ibu-ibu punya anak usia remaja kok dipondokno jenengan gak perlu khawatir. Ana sing kula nate panggil niku seorang ibu anaknya gadis dia menjelang balik. Itu besok gimana Pak ya? Kalau anak saya nanti pada saatnya akan datang bulan akan ada men, itu cara menjelaskannya seperti apa? Ini seorang ibu juga harus pintar terhadap anak-anaknya. Nek teng pondok insya Allah pelajarannya pun wonten. Jadi mereka masuk itu insya Allah tidak sampai bingung gitu. Ada lagi namanya nomor 5 itu zoofilia, yaitu hasrat kepada hewan, senengane karo kewan. Karo kucing, dilus-lus kucing, didilati kucing, sikile mawon itu merasa nikmat ngoten. Itu juga kelainan. Itu juga bahaya. Di YouTube jangan roh apa ana anjing nggih, ana anjing, ana kethek bareng ana pos. Ya Allah seperakal-kalan. Tapi nek senengi ngene kethek ya ora ya. Kena pandu ya. Tapi itu terjadi bapak-bapak ibu-ibu, dan itu penyimpangan yang harus diawali. Makanya kula jenengan kedah bersyukur putri-putri ini, putra-putrane cilik-cilik do gelem ngaji itu sebuah anugerah yang luar biasa. Ada lagi namanya nekrofilia, birahi kepada mayat. Jadi nek ana mayat itu seneng kumpule wanine karoan mayat. Itu kan wis pola. Maka dulu ada kisah itu, ada orang yang senengnya itu wong sing durakane nemen, itu penggali kubur. Jadi nek ana pengantin wedok niku dibuka terus diunggahno terus dikumpuli dipendhem meneh. Ana sing ados ngoten niku. Itu adalah penyakit apa niku naminipun zoofilia. Ini juga hal-hal yang mesti kita hati-hati. Terus ada lagi namanya wife swap, atau tengene kota-kota wong gendeng-gendeng tukar pasangan. Jadi pasangannya ditukar-tukar itu gak waras. Itu harus ada terapi yang khusus, yang serius. Niki kalau mundut pembelajaran dari kitab tafsir sains itu menerangkan seperti itu. Jadi Quran itu sungguh luar biasa. Jadi sebuah pernikahan sesungguhnya anugerah Allah yang paling indah untuk umatnya. Karena dengan cara seperti inilah manusia akan berkembang biak dengan baik, teratur dengan baik. Orang pernikahan wah repot. Pasti yang menang akan semena-mena, yang tidak menang nggak berani rapi, nggak berani nikah. Inilah anugerah Allah terindah untuk umat manusia, untuk umat Muhammad.
Bahkan Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam beristri, malah ceritane Kanjeng Nabi itu senenganku ki loro, senenganku ki telu. Siji minyak wangi, Kanjeng Nabi niku seneng minyak wangi niku. Sing nomor loro niku salat, sing nomor telu niku nikah. Ngumpuli bojo. Niku bagian ingkang dipun lampahi Kanjeng Nabi. Artinya standar kebaikan seorang ora kok nek ora wani nyanding wong wedok ki ora. Bukan Bapak-bapak dan para ibu ingkang kula hormati, nasihat saya terhadap Mas Manan, Mas Abdul Manan, jenengane Abdul Manan, kawulane ndat sing akeh pawewehe. Jadi mudah-mudahan pemberian Allah nanti akan banyak tak terhingga terhadap jenengan. Amin Allahumma amin. Kula pesan kalian jenengan Mas, standar kebaikan seorang laki-laki, standar kebaikan seorang pria, standar kebaikan seorang suami, kepala rumah tangga adalah sejauh mana dia baik terhadap keluarganya. Jeneng Nabi niku bojone 9, tapi tidak pernah dan tidak akan ada cerita bahwa Nabi punya konflik terhadap keluarganya. Nabi niku bengi sekali keluarganya, kalau ahli sejarah satu pun yang merekam itu tidak ada. Itu artinya Nabi Muhammad itu sukses membina keluarga. Nabi niku mboten nate nguyong-nguyong keluarga. Maka Rasul kemudian mengatakan begini, khairukum li ahli. Sebaik-baik kamu adalah yang paling baik terhadap keluarganya. Jadi nek ana wong lanang kok nang duwe bojo wedok, apik bojo wedoke. Mesti wong lanang sing apik. Orang lelaki terbaik itu. Wa ana khairukum li ahli, dan saya kata Rasulullah adalah sebaik-baik orang yang baik terhadap keluarganya. Jadi nek Mas Manan nek bojomu umpamane asale duwe bakat ceramah itu ceriwis ya. Itu makna lain. Sampai nanti gue kemana ceriwis, kemudian sampai kok bisa mengendalikan ceriwisnya, bisa tersalurkan dengan baik untuk dodolan itu ceriwis apa betul? Untuk mengajar itu harus ceriwis loh. Mengajar kok menengah ya muridnya paham ya. Rebu kelas terus ngabsen, siapa yang tidak masuk terus menengah ya muridnya paham. Betul loh, kudu ceriwis. Kalau bisa mengarahkan ceriwis itu sehingga menjadi manfaat, maka itu lelaki yang paling baik. Tapi ala nak ini asalnya ana wong wedok duwe bakat ceriwis, begitu dia duwe bojo lanang kuwi langsung cep ora wani ngomong. Iki terlalu sukses itu maksudnya terus ndadekno sing wedok gak wani ngomong kuwi gak apik. Maka Anda harus tahu bakat-bakat istrimu niku nopo, itu kudune jenengan pelajari. Nah, aku ngerti iki sampean sih menengan ya. Mereka paham lah mereka. Napa maneh kok anu ya aja ngono Mas Manan. Nek ditakoni siji ya jawab loro lah, utawa telu. Pripun Mas? Dengan tengen iki kerasan. Napa maneh kan engko arep urip nang Simpang Nyam ngono. Ditakoni ngono, jawabnya mengene tok, kerasan. Ngono kuwi kang legakno ya Mas. Kudu jawabane akeh. Aku ngene kekerasan, harus sampean ora kerasan, sampean bojoku satu-satunya, cantik lagi. Wah, ngene iki wong wedok langsung gugul ya tekan per menit kan. Begitulah cara berkomunikasi. Ojo-ojo menengan. Sing di bawah umur rapati belum mulai ya. Ini anteng sing di bawah umur. Itu penting. Jadi memaknai sebaik-baik kamu adalah yang paling baik terhadap keluarganya itu Anda harus tahu. Malah kekurangan pasanganmu lengkapi, dan itulah namanya keberpasangan. Seperti malam berpasangan dengan siang. Karena kalau tidak berpasangan maka siang akan menjadi siang, malam akan menjadi malam, terus malam terus ya wit-witan mati, siang terus wit-witan ya mati. Maka keberpasangan itu adalah anugerah.
keberpasangan adalah bukan menuntut pasangannya untuk memberikan kebahagiaan, tapi keberpasangan adalah sejauh mana pengorbanan untuk memberikan yang terbaik kepada pasangannya. Jadi kula jenengan Mas Manang harus rela berkorban untuk apapun pasangannya. Nanti insya Allah Mbak Eka juga demikian. Terus kula yakin ini wis ta'aruf wis suwe, persiapannya sudah lama. Engko insya Allah ora ono sing kaget. Tapi walaupun seperti itu Mbak Eka, ya engko tetep ono sing kaget-kagete. Engko ya nek kaget-kaget ya sampean kudu sing lega. Pamane ternyata turune ngorok pamane. Ya biasa. Lelaki yang gentleman itu harus ngoroknya keras gitu. Ngorok yang keras itu berarti lelaki sejati. Ya, insya Allah barokah omahe ora ono sing wani nyedak. Ya malah anak ger-ger malah maling seneng ya. Bapak-bapak dan para ibu ingkang kula hormati, kula jane pun pengen matur kata, tapi sekali lagi tidak layak kalau saya banyak-banyak, maka saya cukupkan bapak-bapak dan ibu-ibu. Kula ndongaaken kalih keluarga ingkang menika mugi-mugi dados keluarga sing apik, dados keluarga sing apik. Pesen kula sing akhir untuk mensukseskan Anda menjadi sebuah keluarga itu ada banyak pihak. Maka nanti setelah selesai acaranya silaturahmi nemeni tangga, nemeni dulur, kenalno iki bojoku Pak. Kaya sing Mas Manan ya ngenalno nang tangga Jalan 14, terus sing Mbak Eka ya ngenalno tenggene mriki gitu. Itu akan memperbanyak saudara. Kalau banyak saudara itu banyak rezekinya. Ini budaya-budaya yang sudah tidak laku lagi. Ini lepas mantenan sing kerja yang wakeh begitu napa rampung terus lunga gak gelem tilik tanggane belas, ora matur nuwun, ora njaluk donga niku gak apik. Ini budaya-budaya yang mulai luntur di lingkungan kita. Mboten ngoten niku lah. Yang sepuh kula jenengan rumiyin mboten ngoten niku carane. Ya, kula suwun bapak-bapak, Pak Slamet Raharjo, Pak Bambang, ya mungkin memperlakukan seperti itu. Aja nang omahe, Nduk. Anu kono silaturahmi tangga-tangga. Ngono, tengene dulur-dulur seperti itu. Insyaallah mendapatkan doa dari banyak pihak dan bangking dulur-dulur, tangga-tangga iki tambah apik. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbi kulli wa walidayya wa li jami'il mu'minina amin ya rabbal alamin amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an sahabati Rasulillahi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa alaika tuklan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatib lima sabaq wa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alim. Allahumma ya Allah inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuna Muhammadin abduka wa rasuluk wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuna Muhammadin abduka wa rasuluk. Allahumma ya Allah yassir lana umurana kullaha. Allahumma yassir lana umurana kullaha. Allahumma yassir lana umurana kullaha. Allahumma barik hadhihi al-aqda ya Allah. Barik hadhihi al-aqda ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ya Allah la tada' lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la daynan illa qadaitah wa la hajatan ya laka ridha illa qadaitaha wa yassartaha wa raditaha ya rabbal alamin.
Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Muhammad Burhan Jamil Amye dalam aturaken kuming panuwun mugi-mugi napa ingkang sampun dipun dawuhaken kita sedaya saged mendhet hikmahipun amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin sedaya tamu undangan ingkang dahat kinurmatan, adicara ingkang angka terakhir non inggih penutup. Semoga kita tutup sesarengan mawi wasan tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Kalau ing mriki minangkani paranata dicara awal hingga akhir kata kekhilafanipun nyuwun agungi pangapunten ingkang sakatah-katahipun. Wal akhiri ihdinas siratal mustaqim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, saderengipun pepanggihan ing siang menika kita akhiri. Keparingipun Bapak Slamet Raharjo penyanyi sedaya pun aturi dahar kagem sak sekecanipun namun mendhet piyambak-piyambak wonten ing meja prasmanan ingkang sampun sumadya. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Terus. Yo jenengan boten lho. Katakan rek lho. Bapak kalau ibu Bener salahnya pejabat kali. Naik kafe. Panas panas. ikut ya Mbak. Mbak. Jadi tadi Tahan dulu. Sebelah sini Mbak.
Iku lungkot banget nang omah. Kalau mobilnya kabotan iki nggowo. Mobilnya kabotan nggowo niku. Pak ambil sampean ape? Bola. Kan bal-bal aja. Kumangan ono ora rampung. Jangan dicoba, ini ada bola. Bola, aku kan ini emang banget.
Apa? Ada tinggal. Tuh dia ngopon ini hari malam takbiran. Nangis ah. Seneng mang kayak mang nih, ambil anu kalau Pak D, kalau Pak D kalau ke Aka. Gondol kan. Tak ada gitu. Jangan lupa, orang oleh nanti gini orang kono. Mandi ya. Mana kan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Dumateng Bapak Ibu pihak tuan rumah sekalian poro pangonjong so hadirin hadirat sekalian ingkang tansah minulya gandeng wekdal kula minangka sulipun Bapak Bambang so pengarah penganten dados bungah anggenipun nyaksekaken wonten ing menika panggenan. Kelajenganipun saderengipun kula bibar saking menika panggenan wonten ing mriki wonten ing betaan ingkang kasupen
Bapak Bambang paringaken dumateng keluarga besar Bapak Slamet Raharjo pramila barang ingkang kaasta kula punika monggo tinampiya dening Bapak Slamet Raharjo utawi wakilipun kula sumanggaaken niki mboten napa-napa nanging kados wau tingalana kanthi tali pasederekan utawi paseduluran. Monggo. Kelajenganipun wonten ing mriki kula saha para pengarah alhamdulillah sampun dipun sambut kanthi sae sedaya daharan sampun kula lan rencang rahabi kanthi sae pandonga mugi-mugi amal kesaenan panjenengan sami khususipun Bapak Slamet Raharjo dipun paringi dening Allah Subhanahu wa taala kenikmatan ingkang langkung sae malih. Wonten ing pamungkas wonten ing mriki kula nyuwun izin badhe jengkar saking panggenan paringana anggen kawula tumuju dumateng griya utawi dalem piyambak-piyambak dipun paringi kawulujengan boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Cekap semanten atur kawula assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para lenggah mekaten tundung pamit saking pihak pisan saking unit gangsal kawula pinangka sesulih selira saking Bapak Slamet Raharjo keluarga lan keluarga agengipun nyuwun pangapunten ing akadsono. Dumateng para lenggah nderekaken sugeng kondur lan mugi-mugi sageta lancar dumugi dalemipun piyambak-piyambak kanthi ridhaning Gusti Allah Ta'ala. Henani aku. Internet cerita narik ya tekan. Siapa ya?